Ngomong ah. Aku urung tau ngilani kok. Kok ngilani? Mulane jenengan lah artis. Sinden ki artis Mbak Tatin. Ya piye carane menjaga tubuh? Lek mangan aja akeh-akeh. Olahraga aja keri. Mosok malah saya lari sawah saya gedhe ngono. Pak iya. Ada. Apa-apa sing bener Pak iya. Ngono lho. Jenenge wong ki gedhe cilik kuwi ki relatif. Ana sing seneng sing cilik, ana seneng sing gedhe. Dadi anane sing cilik kuwi, anane sing gedhe kuwi mergo ana dibandingke karo sing cilik. Betul. Sik pertanyaannya, Reng, aku takon karo kowe jenengan sing luwih pengalaman. Sampeyan milih sing cilik apa sing gedhe? Sing gedhe. Arek ngapa kowe? Mergo bojoku ya lemu. Aku ngomong cilik bojoku nesu. Lah ya mulane kaya jenenge gedhe cilik kuwi rak ya senengane dhewe-dhewe to Pak De. Betul. Nek umpamane aku dadi bojone jenengan nek umpamane gedene semene rak ya malah rasah dadak aku kasur to Pak Dalang. Iki tegese bojomu ki ngopeni awakmu. Kowe iso makmur subur. Ana lho dalang laris bojone sik tetep cilik wae. Ana ta? Kula ri palungguhan niki minangka salam pambuka gandeng kene iki kampung seni. Sadurunge ngaturake sing gradakan, ngaturake sing klasik luwih dhisik no. Upamane sinom parijata kunjuk dumateng para sepuh adi sepuh lan para pini sepuh ngono. Sing kepareng nyebawa utawa nyinden nyuwun pambiyantu karo Ibu Sukesi Rahayu. Oh Bu Kesi, men ngaturake nggih tamba sayah dumateng para panitia sedaya. Iya, ngono wabil khusus dumateng Pak Lurah ya, Pak. Kaya ngono kuwi Bu Lurah lan sedaya kemawon. Monggo Bu Kesi Rahayu.
Matur sembah nuwun. Iki uga ana bintang tamune, no? Iya apa? Sapa? Ya kuwi kaya 2 taun sing kepungkur, ya kuwi Pak Haji Sumarbagyo Gareng. Iya. Terus sing putri yen 2 taun kepungkur Mbak Elisa saiki genti rasa ya kuwi Mbak Tatin Titot. Wah iya. Ya, njur diaturi jumeneng ya kuwi Pak Sumarbagyo Gareng. Terus dibarengi karo udan men ora kendho semangate men kiprah blendrong. Ya apa? Sing adate Pak Gareng le kiprah gagahan Ki Ijen men ana warna yang lain tak barengke karo anakku wedok ya kuwi Mbak Okvalica. Iki ya saka lulusan Tari Isi Surakarta. Joget gagahan ya iso, insyaallah iso. Mula dipamerke marang warga masyarakat Kemiri sedaya. Oh iya, monggo Mas, blendrongipun dados, ya Pak.
biasa ini. Pripun sampun terang dereng ngriku? Nun? Dereng. Mpun apa dereng, Pak? Dereng, ampun dipaidu. Udan niku saking banyu niku penguripan. Muga-muga niki dipun ijabahi dening Gusti dados penguripan ingkang sae kangge warga masyarakat Kemiri sedaya. Nggih. Pripun Mas Gareng? Nggih niki sik. Niki kajenge ketok kula tak munggah sik. Nggih. Nah, ngeten nggih. Cetha niki cetha. Cetha. Nggih nyuwun pangapunten. Saderengipun nggih alhamdulillah puji syukur saged sowan mriki malih Mas. Nggih. Wong ternyatane nggih pun wong salwang nggih kaping kalih nggih. Kaping kalih menika sowan mriki saking kula. Kaping kalih ning kula nggih ngemutaken Pak Kades. Napa? Pak Kades niki lak nembe ping kalih hitungan Jawa niku kudu genep ping 3 Pak. Lah 3 ki napa genep malah ganjil no niku? Lho nek yen wong Jawa ki hitungane ganepe iki ping 3. Nggih. Ora angka ganep ning hitungane ganep ping 3. Nah, saya Pak Lurah, Pak Nurdianto menika sampun 2 periode insyaallah. Nggih. Insyaallah panjenenganipun menika badhe pikantuk amanah malih untuk 3 periode ngayomi warga masyarakat Kemiri mriki sedaya. Lah menawi panjenenganipun Pak Nur menika dados kepala desa lan masyarakatipun tetep guyub rukun, mboten namung ping 3 ning marambah makaping-kaping anggenipun nguri-uri lan ngurip-urip budaya wayang. Ngoten nggih ning niki jenenge tontonan mboten bobor yen cara Semarangane. Nggih. Niki masyarakate sing rawuh mboten mung penduduk utawa masyarakat ning desa Kemari niki Kemiri. apa? Kemiri. Kemiri ki penduduk kene asli ki desane Kemiri. Aku kok Semarang rene iki Kemari. Oh iya. Masa plesetan sampean iki ora. Iki tadi melune lak kecamatan Buburan to ki. Non? Kecamatane Buburan. Kecamatan Jenangan. Jenang karo bubur iki padha wae. Iya. Iki wah luar biasa sing mirsani. Nggih. Ora beda taun sing kepungkur, 2 taun kepungkur. Leres. Wah aku ki nganti meh lali yen tau ditimbali rene. Wong duite ya wis entek kanggo mantu. Iya. Mosok mantu entek kudune bathi lek mantu kuwi. Aku ngerti watakmu angger ketoke sepijok mantu undangan ngono. Wong mantu kok proyek. Mantu ki nawa itu ibadah. Heeh. Nikahake anak. Ora beda kaya Pak Kades bengi iki lak ibadah ujube. Leres. Nadyan biayane kurang ditutup oleh beliau. Nggih. Wah Pak Nurdianto ki jan betul-betul sesuai karo asmane. Kok iso? Nur kuwi memberi cahaya. Dian kuwi pepadang. Bener. To kuwi nata. Dadi beliau menjadi kades kuwi nata memberi pepadang lan cahaya desa Kemiri. Wah, iki Pak Nurdianto. Nurdianto. Nggih. Desane Kemiri. Apakah makna dari Kemiri? KEMIRI. Kaki kabupatene melu Ponorogo. Leres, nggih. Ewadene kadese Pak Nurdianto asmane. Betul. Masyarakate guyub rukun. Iki isih nglestarekake budaya bersih desa rasulan apitan lan liya-liyane. Rame kahanane bengi iki mergo gelar wayang kulit dalange Ki Cahya Kuntadi. Terakhir iki bengi ana garenge sing saka Semarang. Wah. Sing meksa katut jenengan kuwi. Katut e kudu digaris bawahi nganggo Semarang, Mas. Mergane. Mergo saiki gareng ning ndi kabupaten kota wis akeh. Oh iya. Nggih. Nek ya ora apa-apa wong jenenge ngedum rejeki. Leres. Kaya Pak Kades kene iki lak ibarate ngedum rejeki secara tidak langsung. Nggih, leres. Dana rasa, dana driyah. Ora lokak bakal saya kebak Mas Gareng. Pancen panjenengane Pak Kades ki orang yang sudah siap menjadi kades.
Bukti ini apa siap menjadi kades? Sesuai dengan jabatan beliau kades. Kades itu orangnya harus memenuhi syarat 5 huruf ini. KADES. K. Karakternya harus baik. Karakter ki sifatnya kudu becik. Kuncine niku nggih. Nah, A. Akalnya harus pintar. D. Dedikasinya harus tinggi terhadap yang dipimpin. E. Ekonominya harus mapan. Terakhir S. Spiritualnya harus tebal. Wah, kuwi artine kades. Ki Pak Nurdianto ki kuwi. Iki memang tak lem ki tenan Pak Nurdianto bengi iki tak lem pokoke. Sebabe apa kok dilem? Tekodok wis disuguhi gule karo sate. Enak toh? Aku kolesterolku pas dhuwur e. Ya maksa tak buntel, Mas. Go mulih. Go mulih no ediano suguhan. Ponorogo Semarang ki adoh teko Semarang dadi apa gulene? Loh. Sing nglegake sing nyuguhi. Disuguhi ora dipangan ki gelo piyayine. Tetep tak buntel tak gowo mulih. Tekan ngomah? Tak dol. Loh. Sampeyan iki dagelan kondang laris moko adur guli lho. Sik to, apa wong dodolan iki kudu wong sing ora duwe? Wong sing duwe ya entuk dodolan. Nek ya ora patut diparingi saka panitia kemiri kon njur tekan omah didol. Lah weteno yen aku butuh duit tok. Lho nyatane karo Pak Lurah ya wis dilunasi sore mau. Lah mergo wis lunas ki aku golek tambahan. Malah ora tenan aku tenan matur nuwun tenan ditimbali rene nek wis tombo kangen Mas. nggih, ning ora mandeg teko semene lho Mas Gareng. Babe Desane lak kemiri wis kok terjemahke kok jabarke. Kecamatane Jenangan. Apakah kepanjangan dari Jenangan? Ki jenenge camate mbuh aku rung tepung. Mergo rung tau nimbali. Lah. Namun demikian lha iki. Tetep panjenengane ya rawuh bengi iki. Nganti ora nimbali tak enteni. Dagelan kok ngincim ora. Ora ngincim piye mosok lu kadese wis nanggap kok camate ru nanggap yen aku ya isin. Loh, kose to? Kades bersih desa ki mergo disengkuyung karo warga. Lek Pak Camat dadi kepala ning kecamatan apa ene kok bersih camat ora eneng. Yo dianake. Dianake piye? Bersih kecamatan dianake. Anggarane? Loh, kok kades? Kades piye? Engko sing urunan kades-kades. Loh, kemiri urunan saka warga akhirnya ditutup karo Pak Kades. Kuwi urunan kades-kades sak desa, sak kecamatan Kemiri, sak kecamatan Jenangan. Sing nutup kok sapa terusan? Lho sing matur warga lho Pak, sanes kula lho Pak. Pokoke sing baku ki camate ya kudu nanggap lho. Kowe iki tak promosike kok. Kowe Pak Camat nanggap tenan kowe melu apa ora? Ya melu wong ya rombongan kok ya. Lah ya kene ya butuh, wong kere kok sombong. Kowe iki rong jagongan karo Pak Camat to? Urung. Aku mau jagongan sore mau nalika panjenengane sambutan. Nggih. Panjenengane Pak Dalang insyaallah mangke duka mantun napa syukuran kula badhe wayangan nimbali Ki Cahya Kuntadi komplit klasik tanpa dagelan. Pak Camat niku. Pak Camat pinarahe teng pundi to? Pak pitados boten pitados wayangan tanpa gareng udan deres Pak. Niki mergo enten kula udane mandeg. Iya. Nek mau karo Pak Camat ditambahi ya. Apa? Kula ngusulke mbok mawi dagelan gareng-gareng. Oh nggih, siap mawi gareng pacitan. Pak Camat ki ora seneng sing KW. Senenge sing original lho Pak Camat. Gareng ya original. Heeh. Oh. Tandane gareng original ki apa? Ya biarkan penonton yang menilai. Oh iya. Jangan saya yang menilai kok ndak dikira aku sombong. Heeh. Jadi yen aku ngene iki yo apapun saya lakukan setulus hati, Mas. Nek dalang ngeten lho Mas Gareng. Pamane bapak kula Mbah Sukron Suwondo ya. Panjenenganipun sampun senior. Ketika ada generasi kaya anak-anake kados kula lan generasi muda, pasti akan didukung, disurung supaya lebih eksis.
padha kali jenengan gandeng jenengan pun dadi gareng sukses sing original kudune yen muncul gareng liya-liyane sing liyane ditawakake men iso laris ya kuwi benar dan saya sudah lillahi ta'ala nurun ke ilmu maupun figur gareng kowe ngerti iki cerita sesungguhnya terjadi pada diri saya dan ora munamuni iki terjadi di tanah suci Mas piye kuwi nalika jenengan nuwun sewu kula crita riyin nggih rikala kula teng Masjidil Haram teng Masjid Masjidil Haram kula salat teng jaba masjid niki sak ret niki mboten enten sing nganggo sajadah siji-siji mboten enten sing sajadah nggih delalah enten wong manca kula mboten ngerti niki wong pundi nggawa sajadah digelar teng ngarep kula dheweke trima salat ora nganggo sajadah niki sing dadi kula terus nurunke ilmu gareng teng wong liya nggih niki mergane napa kula terjemahke Mas sakmono akeh wong sing disili sajadah goraku dheweke dhewe ora nganggo sajadah berarti saya harus memberi tempat pada orang lain untuk beribadah miturut kagunane utawa kebisanane dhewe-dhewe. Oh ngono. Ning aku malah tuwuh tandha pitakon penuh dengan pertanyaan. Pertanyaanmu banyak jamaah di situ kenapa yang diberi sajadah kok panjenengan? Apa mbiyen nun sewu aja nesu lho. Sampeyan ketika haji ngene ngangge baju ikram ngene jenengan nggih raine putih ngoten niku. Yen raine ora putih. Terus ning ragate rono nganggo rai putih iki. Oh iya. Berawal dari rai putih akhirnya memutihkan hati ke tanah suci. Nah, tapi jangan gini loh Mas. Pripun? Jangan melihat pekerjaan orang atau jangan merasa berkecil hati dengan pekerjaan kita. Betul. Tekunilah telatenono pekerjaan kita walaupun orang lain menganggap hina atau menganggap kecil tapi kita serius dalam menangani pekerjaan itu paling tidak kita diberi pelajaran arti hidup ya nggih leres menika leres nggih ngene tak rewangi kok ngene iki nggo makani anak bojo Mas. Jadi jenengan cetane sampun haji gitu. Nggih. Benten kalian rumiyin gandeng sampun haji, menawi rumiyin menika anggere jumeneng kali bintang tamu kalian sinden-sinden menika mak-mak gandeng sampun haji tur mriki Ponorogo banyak pondok, kudune ora iso ngangge cara kaya mbiyen. Demek sinden ki hobi. Kok iso hobi? Tegese hobi ki demek sinden ya terbatas pada dunia tontonan ora tekan batine. Iya. Aku ora duwe perasaan utawa pikiran sing negatif. Tenan. Lho, nyawang Mbak Tatin sing blenuk kaya ngono kuwi blas ora ana ketertarikan. Ya mung ngelek idu. Aku ki meh omong resik, kemersik-resik, engko yen terjadi hal yang negatif kok ndak diwelehke wong. Lumaku lumrahe menungso. Ning paling tidak setelah haji ora ketang mung 5% 10% ada perubahan positif terhadap diri saya. Amin ya rabbal alamin. Kowe rasa takon aku dagelane kowe munggah haji kowe terus dalang kapan munggah haji? Ayo tak balik wis saiki. Ayo. Loh, ya suwane genah sepuh jenengan pamane dhisik jenengan iki memper. Aku iki munggah kaji ora tak omong-omongne kaya jenengan. Kok sik to? Munggah haji kok patokane umur ki piye? Loh, otomatis kan ya sing daftar ora otomatis kok kaya mobil we otomatis. Munggah haji ki ora terbatas umur, nomo ya entuk. Oh, ngono. Kar kowe niat apa ora? Niat. Wis daftar aku. Yo daftar ki kabeh wong daftar, nyelengi apa ora? Lembuh bukesi sing nyekel duwike ya. Kene ya wedi karo bojo. Ora kabeh ki rezeki Mas. Nggih. Dadi wong iso rono ki kerejeken salah satu unsurnya. Nggih, leres. Nah, gandeng enten Mbak Tatin men saya regeng men saya gayeng gitu. Nggih. Tur ya dinteni karo piyai kene aku nggumun ya. Lah sinden liya-liyane iki trincing-trincing ngono ki pamane ditresnani karo masyarakat lak memper. Lho piyayine kaya dream kaya ngono lho. Jangan melihat body. Lah terus lihatlah
di balik body itu ada kelebihan apanya. Oh ngono, iya. Apa kelebihannya? Ya takono dhewe, paling ora lah ya gaje. Ha iya. Sandung lamur, tetelan. Nggih. Wong Pancen imut-imut niku. Monggo dayoe teko, monggo Mbak Titin jumeneng yo. Kengkangos. Oh. Wes. Aku tinggal apakno. Gelang oploso. Kawe isen lakake golek no salin. Bila iki wajib Koto mintik Sugeng dalu Mbak Tatin Lestari Handayani. Wah. Sugeng dalu. Nggih. Sehat nggih Mbak nggih? Sehat. demenake ya. Hah? Demenake. Oh, tenang. Temenake apa? Ora anu pasuryane ayu, pawakane ya sekedeng. Ayo Dhuwur ora ndek ora tegese pas porsine. Pak Degare. Apa? Aku jek lingguh nang kono lho urung ngadeg nang kene wis dunekke kaya dream. Sing ngonekke sapa? Sapa? Ngonoan ku to? Mau ngandake piye? Sapa? Mau nih Mbak Tatin iki kaya ngono kok disenengi mangka bodine kaya dream ngono sapa mau? Sing ngomong dudu aku. Lah sapa? Iki. Bisa bedakne ra wayang karo dalang? Kowe lempar batu sembuci bokong. Tangan. Oh ya tangane ning mburi bokong. Kok esa-esane lho. Sing ngomong sapa? Iki cangike iki. Cangiki iso ngomong saka sapa? Saka dalang. Terus berarti sing ngonekke aku sapa? Dalang iso ngomong mergo ditangkap karo Pak Lurah karo warga Kemiri. Kan nyalahne warga Kemiri kowe. Nek warga mriki kan orang ngarani aku dream. Hah? Karani mboten Pak Bu. Nggih. Ora ana, warga kene ra ana. Wong kowe ra ana sing ngarani kowe dream tandon kok ya. Malah luweh parah lho. Lu nek lak laran dibanding. Larang ki piro wong aku ora ngerti keterangane malam hari ini aku piro ora ngerti kok. Lu kowe juru kuncine kae lho. Loh, iki malam hari ini saya yang mengundang adalah Pak Dalang. Oh iya. Terus piro-pirone ora tau nyang-nyangan nih. Sing ngundang kowe iki dudu Pak Dalang. Sapa? Ya Pak Kades karo masyarakat Kemiri. Kae Gur Makelar. Makelar wo mangko iki guntinge landhep tenan nih. Ora mung gunting kuwi peso cukur. Cilik ning Cus. Nun Cilik. sewu dumateng Pak Lurah lan panitia kula suwun kalih taun ngajeng menika dagelane kalih sindene ganti mawon. Lah kowe digoleki pasaran malah elek-elek aku ora. Kusik. Piye? Kowe tak oneke makelar kok nesu. Lah kowe menurunkan derajatku Kok ora menurunkan? Lah kowe ora dadi penyambung lidahku karo Tatin? Apa kowe arep garengi dhewe? Loh, tegese iki paling ora ya dadi jembatan utawa perantara iso makelar. Apa lewat kali kok nganggo jembatan iki? Oh iya. Wong iki ora ana apa aja ngono lho. Kowe ning ngarepe Tatin kowe arep selak karo kahanan kowe. Delok to, lengene wis sak pupuku kowe mosok wani kowe. Pak De. Tak ewangi, kowe tak ewangi. Piye wangi ning kuwi padha karo padha mosok lengenku sak pupumu. Lho iki lho semene lho. Mendah. Ya aja ngono kuwi to. Nek jenengan lengene iki lengenku sak padha pupune jenengan, terus liyane sak padha apaku. Yo, mbuh. Ngomong ah. Aku urung tau ngilani kok. Kok ngilani. Mulane jenengan lah artis. Sinden ki artis Mbak Tatin. Ya piye carane menjaga tubuh? Lek mangan aja akeh-akeh. Olahraga aja keri. Mosok malah saya lari sawise saya gedhe ngono. Pak iya. Ada. Apa-apa sing bener Pak iya. Dalah. Ngono lho. Jenenge wong ki gedhe cilik kuwi iki relatif.
Ana sing seneng sing cilik, ana seneng sing gedhe. Dadi anane sing cilik kuwi, anane sing gedhe kuwi mergo ana dibandingke karo sing cilik. Betul. Sik pertanyaannya, Betul. Reng, aku takon karo kowe jenengan sing luwih pengalaman. Sampeyan milih sing cilik apa sing gedhe? Sing gedhe. Arek ngapa kowe? Mergo bojoku ya lemu. Aku ngomong cilik bojoku nesu. Lah ya mulane kaya jenenge gedhe cilik kuwi rak ya senengane dhewe-dhewe to Pak De. Betul. Nek umpamane aku dadi bojone jenengan nek umpamane gedene semene rak ya malah rasah dadak aku kasur to Pak Dalang. Iki tegese bojomu ki ngopeni awakmu. Kowe iso makmur subur. Ana lho dalang laris bojone sik tetep cilik wae. Ana ta? Kuwi lemu ya, lemu makmur ayam tentrem loh jinawi Kertoraharjo. Lah kowe ora ngerti bojone Mbak Tatin. Apa? Jenenge Mas Tulus, awake masalah kari lunglit tok. Ora yo padake saiki wis rada lemu. Loh, sampeyan wis cilik Mas Gareng. Mas Tulus iki saya cilik neh. Menyesuaikan. Kok iso? Lombok tumumpang tahu. Tahune Iki. Taiwangi, kowe Taiwangi. Kan mau ketoke ngewangi ning kok malah jelema. Mangga Bapak Ibu menawi pengen dahar tahu menika sampun cumawis. Lah menika lombokipun nggih sampun cumawis. Aja mbok tawake tak boronge dhewe. wah. Garenge rakus kuwi jenenge. Aku senengku karo genduk Tatin ngene lho. Bocahe ketoke galak ning sejatine atine becik. Oh. Mula akeh sing tresnani. Kok iso ngingon jelombrongke meneh apa ora? Wis omong dhewe, aku ngelem salah. Kok sik ta? Lah ngono nek sapa ngerti mau ya mau dadak. Oh, aku ki omong tulus saka bojomu. Ayo Cen bojoku tulus. Lah iya. Tulus saka ati. Lah ya tulus ki bojomu to. Heeh. Tulus saka bojomu. Terus Dadi aku ora basa-basi. Lho, dadi apa anane yen kowe iki bocahe apik. No. apik apa sae? Apik sae. Sae apik sing sae. Nggih. Mbak Tatin, nggih. matur nuwun sih menyapa Kalian- warga masyarakat nggih. Pak Kades barang. Nggih, sepisan kula matur nuwun kalian panjenengan. Nah, yo Nggih, karena panjenengan kula saged sowan wonten kemiri menika Pak Dalang. kudu ngono. Nggih, kaping kalih matur nuwun kalian Bapak Lurah. Menika sampun pitados kalian Pak Dalang dikengken maklaraken kula, nggih. Lambemu padha karo gareng. Lah, Aku ora melu, aku ora melu iki omong dhewe. Aku ora ngejok-jok. Kuwi mergo sing mengaruhi kowe, Reng. Oh kok mempengaruhi wong ki omonge omong dhewe kok Lah ya ngono kuwi to lantaran Pak Dalang. lantaran apa-apa ki dalane rezeki, Mas. Iya. Kowe wis entuk pahala sing gedhe. Amin. Dadi dalane rezeki Tatin. Nggih. Nggih. Dungane piye, Mbak? Nggih, kagem masyarakat wonten kemiri sedayanipun Kecamatan ngendi, Mbak? jenengan. Wah, hafal wisan. Jenengan apalah? Kene iki kemiri jenangan Ponorogo. Nggih. Kemiri jenangan Ponorogo sing mirsani wayangan ora ana alangan sawiji apa. Parian, Mbak. Amin. Ngono dadi ngrangkep iki pokoke. Parian to nganggo parian to, Bren. Mangan roti cacahe 6. Heeh, betul. Layak lemu akeh, Ram. Mugi warga kemiri tansah ayem tentrem. Nggih. Ono kuwi. Ngombe kopi kurang legi. Terus Iki mau lho, lagi tak ombe iki mau lho. pariane apa? Ora Batangane. kopiku kurang legi kok. Tak kira ana batangane nggih. Pokoke nderek tepang nggih Pak Bu nggih menika wujudipun Tatin Titot menawi jenengan dereng kenal nggih. Nderek tepang kalian kula menika Tatin Titot saking Sentolo Kulon Progo daerah istimewa Yogyakarta nggih. Enten iki. Apa ngapa? Kan ngarani istilahnya kowe triple T. Apa triple T? Triple T apa? Tatin Titot triple T. Tatin Titot. Papat malah. Oh, malah papat ya. Catur netro. Catur netro. Nggih menika mbok bilih wonten pamundutan lagu napa-napa Pak Yoyo. Siap, Mbak, menika kula waos riyin. Saking paguyuban driver ambulan desa sekecamatan Jenangan siap mengangkut gareng. Ora ding, kleru tak tambah dhewe, Reng. Sorry, Reng.
Nah, saploke entuk gareng cadangan. Lagunipun tembang kangen kering sret budal. Lha niku semboyane. Nggih. Kering sret budal. Nggih, mergo hubungane kalian kesehatan lan kasugenganipun tiyang niku. Amin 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 amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kula nyuwun gending tayub kalajengaken sambel kemangi. Kula kintenaken grup PKK Sekar Melati. Saking kula Pak Harno Krajan. Mekaten saking kula wassalam. Nggih. Saking kula ki apa Mbak Rapati jelas iki? Ki apa iki? Jane iso maca apa ora iki? Tulisane ora jelas kok ora. Saking kula. Allah tunggale. Jajal iki iso maca apa ora? Oke. Nggih piye? Pacane apa kok nggih? Lah iku nggih kok semrawut. Niswi. Apa? Niswi. Piye? Glebot kerajaan kemir. Pak D sing bener le maca iki. Misni. Misni. Nah, Saking kula misni glebot. glebot Pak. Pundi Bu? Glebot. Glebot kerajaan Kemiri. Oh, ya. Menika nyuwun apa? Aku wedi ana duwite. Dengaren biasamu. Ya wis kene ora apa-apa. Kekuasaane dalang aja ngono kuwi. Keren. Oh ya. Tatin kaya ora ngerti kae bengi dalang. Terus Yen awan dadi kotak masjid. Ora amal. amal. Salam Mas Cahyo, kula nyuwun gending podang kuning dipun bawani. Nggih. Sesideman dipun bawani gending niki kula kintunaken dumateng PKK Sekar Melati Krajan. Nggih. Matur nuwun ibu-ibu sampun nglandosi kalau wau. Nggih, mau ya wis foto-foto ta Pak De. Wis. Aku seneng diapit ibu-ibu sakmono akeh rumangsaku aku ganteng dhewe. Kaya ya ora ana liyane kok ya mergane. Kula Mbah Untung sing Mbah Reksa. Gogo Kalang Timur. Kula nyuwun lagunipun Rengu kula aturaken dumateng Pak Dalang matur nuwun. Nggih. Mang pilih Mbak Tatin sing pundi? Rengu bisa, sambel kemangi bisa, tembang kangen ya oke, podang kuning boleh. Nggih, napa Pak Bu? Podang kuning oh nggih. Podang kuning ayo Mas Dar malah ongklang-ongklang. Wah, dar sini. Malah ndelokne bae lho. Ngagem bawa menika Pak. Ngono kompliti. Ado-ado tak undang ke Yogya kok. Sapa sing ngundang? Oh, kowe iki omahku lak sentolop to. Sentolo kok sentolop. Oh, sentolo to. Gareng iki jampeng. Coba. Nadyan wujud temong paksi golek tangan. Saka apike ya, Rek. Heeh. Halo manis nang Nderek pungon Pak Dalang mugi lancar ngantos tancep kayon. Salam kagem Mas Taslim. Wah, mesti. Mugi caksi lover Ponorogo. Kok jan kondang temen to iki Mas Taslim nang ngendi-ngendi ana penggemare. Pancen ki jane kancane terus kon WA aku ngono ben terkenal deh. Oh nggih menika malam hari ini juga di streaming nggih. Wonten Kunta di channel menika sampun nembus 6.000 berapa gitu nggih. Luar biasa menika nggih. Cair lho. Cair. Cair apa? Niki mau saking Pak Waris Sugiono.
Ugi saking wah, iki bocah ndengaren. Jogja Monitor siap di Kuntadi Channel Pak Dalang. Dari siapa ngerti ra? Siapa? Elisa Urcarus Alaso. Lah iya. Aku mbak kira ngapusi iki lho, Elisa privat iki. Oh alah. Ketoke lek aku ngejak kowe dhek cemburu. Oh. Tenang sa. Iki du tipeku sa, santai sa. Tipene Tipemu apa? Kayane ora. tipeku kaya Pak De Gareng ngene iki lho. Ora tipemu ki L300. Apa? Isuzu. Ora ya. Tipene cilik-cilik ngene iki. Iya. Sugeng laras Mbak Elisa. Ya, salam kangen penuh cinta. Ya. Ya kok ya Jan. Wes wingken kala Mau ya iwo apa wancine aku nyambut gawe metu sop. Lah ngopo lho iki ya lumayan lho Pak De. Oh, wow. Tolong Mbak, aku siji diwadhe tas kresek ya. Mas aku loro ya Mas. Iya loro pojok kono Mas. Goleki si podang jana Ya. Ipa bunga ingatiku nyanding bisa Tatin gandeng sing nembangne jenengan tur enek duwe ndak dikira aku nggo maklar atau korupsi nya tampanono. Tenanan apa ora? Tenanan aku iki tau kira to ora. Wong kok ora adil blas. Lho, mau ketoke ora gur 100 lho. 200. Terus Sing 100 awakmu, sing 100 nggih paguyuban Madangkara. Arep ngedekne pondok pesantren ngono. oh terus aku melu nyumbang. Ya melu nyumbang kudune. Oh, Pak De, Pak De Gareng melu nyumbang apa ora Pak De? Entuk kowe urung kok. Terus piye? Entuk sik lagi tak sumbang. Oh ngono. Lah iki berarti aku disumbangke apa disai? Saiki sik. Sai sik. Ah. Iya. Terus Dilebokke ngendi sing kira-kira iso manak ngono. apike ngendi Pak Apa De? enek iki? Oh iso wae wong duwe dianake ya iso kok. Ya mengko ya wis kumpul disumbangke. Ya, salah kene sih ya. Dikir kok cayong kan koyo jenate. Piye? Ngapa? Arep bangun-bangun minta disumbang. Telas niki wae Mbak nggih. Pripun? Telas niki wau. Sampun Oh, golek. oh. Iki jane iki gatekke sapa to ya? Aku ben ngecek ngono lho. Salamun wong ngono wae. Monggo lho, Mbak. Dar lho, Mbak. Monggo. Ora usah mikirke domaem iki sajake pengen dalange pengen iki, Pak. Ra, aku iki lakoni lek ngene iki gur ngombe tok. Ngombe tok ora kena maem ta? Ra. Dadi dalang sing apik iki melu tirakat kaya panitia kaya Pak Lurah ngono kuwi karo ndedonga muga-muga rampung wayangan warga masyarakat Kemiri sedaya pinaringan selamat lahir batin. Ngono. Amin. Jadi ya bintang tamu barang kudune ora mangan. Nirakati sing nanggap. Aku mau wis meh ora mangan, Mas. Terus? Dipeksa karo Pak Kades. Dahar, Pak Gareng dahar. Engko aku darai ora rahap, ya tetep tak pangan. Oh iya, Mbak Tatin lho, jodar lho bar iki. Aku memang belum, ayo. Lah ya bar iki aja dahar. Terus tekan kapan? Yo nganti sak rampunge wayangan. Terus nek aku semaput sapa sing gendong? Aku. Ning ora kuat ding aku. Ini mengarang gendong lho ket mau. Tatin aja mangan, mengko lak dipangan. Ayo. Wis ora krasa. Kaluyuran anggel isih tak sayang.
Desa Tenggarong seberang Sugeng Laras, Pak. Oh. Nggih, siap Mbak Tatin.